Selamat datang di Terminal Giri Adipura Wonogiri. Iki Bayu konco cilikku. Dheweke merantau ning Jakarta pas lulus SMA. Dina iki dheweke pengin mulih, jarene si arep ketemu Nopi. Pacare sing ditinggalke. Salaman dari tadi. Udah, aku nanti ngetes foto tahu, ada telur dengan semua. Tenang, Aku lebih banyak tuh. nanti berbayar. Bisa. Ayo yang harus ya. Bayaran ya udah. Ya bro, dosa selalu begini. Ya, salah aku. Gue heran sama Wonogiri yang sekarang ini. Gokil, gila. Ini sebenarnya terminal apa bandara? Bandara jret. Maaf, nggak tahu. Gue kita otakmu geser. Kok bisa? Bandara jarane bandara. Gue lu. Seoro. Nah, yang kalau gini cuma situ neng wes pas. Yo sorry. Maaf. Ini kita terkontaminasi kalau keras nih kota loh. Ya oke, kahanane ngomong. Tapi aku itu mengikuti. Bisa jarane. Prabu, bandara Wonogiri. Bandara Wonogiri yo. Sugih. Ayo punya. Kamu neng bandara Wonogiri. Bro. Ngajak dia mau apa? Tayo. Taksi online. Enak. Yo enak. Sangat. Nah. Neng bandara kita tunggu seliramu. Dek Novi. Mas Bayu, Piye kabarmu Dek saiki? apik Mas. Aja rene sih. Aku wis duwe wong liya. Dek, anake tangi. Weh. Nek tamu to. Jangkrik. Bojone Novi ya jan bagus tenan kok. Ya wis Nov, yen kowe wis karo wong liya, sing penting kowe bahagia. Aku ya wis bahagia. Pepatah kan wis pernah ngomong. Level tertinggi dari rasa cinta adalah mengikhlaskan dirinya bahagia bersamanya. Tamu. Dinarak mlebet lho, Mas. Anake nangis kae lho. Dinarak mlebet. Nggih, aduh. Dinarak mlebet. Nggih, kula lajeng mawon Lha iki. nek lajeng mawon iki Selak priku. siang. Dek, bentarane lho. Dek, dah mlebet sik. Nggih. Tanpa dendam ku terima kekalahanku.
ngalamun wae, ben esuk ngalamun, wengi ngalamun. Piye kahanane ngene yo. Ikhlaske wae lho, sing wis ki ya wis ngono. Ya jane iki aku wis ikhlas, tapi kan iki ati ora iso diwolak-walik kaya gorengan iki apa sesuk apa ta bos. Ning zaman aku ya wis ikhlas. Ini ki wis enek gantine, wis digariske kowe sampean karo sapa. Iya jane ya. Kopi, Bro. Esuk-esuk. Cocok. Delok masa depan. Oke. Sip iki. Cocok. Wis ndak Tapi dibuka. esuk ya toh. Apa eneke karo delok masa depan. Nih, ya toh. Menawa nek cewek lewat kan ya penak sawangane. Ya ngali ketok ya ora ikhlas iki ku. Yo jenenge kur jaluk aku mau. Yo, Wis. rasa nggo gula lho. Puasa, iki wis cukup manis Oke. seperti kehidupanku. Takno. Nah, yo ora arti wong. Siok. Lah wong ki mau critane meh ngopi, lah kok gase iki entek simbok orang tugas. Njaluk duit aku yo mane-man aku ora gat rabi. Dan wong Wah jebul sing ditekani Ngopi, urung digas. teko-teko. Lho piye iki, Lek? Sik tak kene gede kopi nek nek Nah, ya iku berharap karo udan panas iki. Ya Gusti, rakasane kaya ngene. Pahit, pahit. Karo nyawang aku ae manis Betul. tenan. Ayo, melok kowe. Katimbang apa kowe? Arak-arak nganti lho. Sambet ning kok ndak bagus ning kok. Ojo sejahtera aku ki wis bagus ning kono. Pikiran ya toh. Oke. Ngadem ke pikiran. Siap. Yo, Yo. Sik, udah kopi lah, kopine digo ngopo ya digowo. Yo. yo. Iya lho. Gue lah. Oke. Aspal tak sambut janji-janji mantanmu. Wis sangar. Iya, wah, dikile. Yang baru enak sing bakul dikit. Dalane Wonogiri saiki wis halus ya, Bro. Ya, piye kowe kuwi? Ragur nang kene tok, Bro. Hampir keseluruhan dalan ning Wonogiri iki wis alus kabeh. Sangar toh? Sangat tenan, mantul. Panas iki, Bro. Ora, Bro. Wonogiri saiki swangar men. Bupatine apa sih sing kae tok, Chan? Wis ganti lho. Lah kowe lunga wis 6 tahun luwih lho. Ya mula kuwi. Saiki sapa-apa rumah saku wis dadi apik men lho. Oke, wasake to selagi ning kene. Dalan Oh. ya wis halus. Wis. Mati niki saiki Mas Jeket. Weh. Aja kae. Selok gini kae. Iya. Sing Alah, oh, kursi amben-amben. Siap-siap. Saiki biyen-biyen. tadi wis ora apa sing dhisik ya. Iya, paling ora iki kan saiki wis sedang ngrasake lho Oh. perubahan-perubahanane. Yo, makane kuwi. Saiki ada fasilitas-fasilitasnya kan wis sangar ngono Oh. kan. Iya, Bro. Anu umpama lho iki. Nek tuku oleh kas Wonogiri ning ngendi to? Wis saiki kudu lewat Ning ndi? ning pasar. Ya. Oh ning pasar. Wis ta momen kudu men waktu. Ayo ning pasar iki mumpung bensinnya lagi kebak. Iya. Lah iya mandak Oh. kembang Ajak aku toh. Lah iya. Ya. Iki lho, Bro, pasar Wonogiri. Saiki sapu saya tulis tulisane barang ning jowo. Dadi arep nggawa cepet ngono wis dhisik. Yo apa ae. Sangar to. Sangat tenan. Mantul tenan. Ning kene dhewe iso golek apa wae. Oh. Prinsipe pas rame pasare lancar iki. Ayo aja mulai.
Masih gede iki. Gede banget iki lho. Kilo piro? 17. Ayo bro, kalau aku tak cuci gantian nih. Bapak Proklamator, kutitipkan bangsa dan negara padamu. Tanahku yang ku cintai, engkau ku hargai. Bro, Suwe ram itu nek ora sida lho ya. sorry bro. Anda tak nang puskesmas ngomong ki. Weh, ndak apa lek? Tadi kuwi mbok mumet panas dingin ngono kan lek sampe sampe nang puskesmas. Ndak ingin apa-apa iki temu aku. Mbuh ketak udan-udan. Coba boleh kita dikandani. Ngeyel ya toh. Kita saiki gitu karo sampeyan iki. Iya. Tapi ini bro, ini berita apa? iya, Aku iya. nang puskesmas kok bro. Ya. Pelayanan kesehatan saiki Wonogiri sangat. Mantul. Wes, pelayanan ini cepat ya toh. Bangunan infrastruktur itu mendukung kabeh, penunjang itu luar biasa. Karena aku dengar ya, burung-burung ya, di pemerintah ini nyediake bangsal kelas telu iki sing pasien-pasien sing kudu dirawat inap ing rumah sakit Wonogiri. Iso. Iso gratis lho. Weh, Sangat. dadi wis ora usah susah payah lho. Umpama nek arep mondok. Saiki yang Wonogiri iki kesehatan itu terjamin. Warga Wonogiri luar biasa loh. Iso maju tenan nek ngono carane. Lha nyoba lara piye? Ora, lara ki musibah kok. Ya pernah ya ngurus KTP. Lah, makane kuwi. Ayo nek gono nek Sida iki. tidak ning nganggur ngene. Mendung-mendung ngene. Tapi saya nek Serapa ya? Yuk. Ini mantap sih. Ini teh napa? Numpak bis. Oh, buatan sing jemput. Bapak. Buat tak jemput. Mana sapa? Mau di anak Mbak Mariati bakul tempe iki lho. Mati bakul tempe sing dhisik gene tak jali tempe. Iya. Jabang berarti mau masuk ya lho. BPKI pinter. Kuwi mau. Oh, mau BPKI pinter. Oh. Pernah ada beasiswa ke pemerintah. Pemerintah ini nyediake dana dienggo wong-wong pinter lan orang mampu dienggo kuliah sing luwih tinggi. Keren kan? Lu masuk. Sangar tenan rek. Aja deh. Kira-kira SDWR ngomong ke Deana apa dengan legono iki? Iya, ya lali nek kembang desa lewat. Ayo nek lu. Sangger nek cewek golek arep ngabruk kowe lho. Pitik nang jenenge kahanan. Yo. Angkat. Wah, sikilmu Iya, baru lho. enak sing ado. Balik. Woi. Matun lek iki lek. Ya iki wis wayah matun. Tandurane apike rentah. Ya lumayan. Ora lha iki mau saka ngendi? Arep nang ndi? Sing mongko ngarep rene iki arep ketemu Lek. jenengan. Nek kalingan boten. Kira bayu to kuwi? Nggih. Enggak. Wah, kok saiki wis gedhe men. Ya tapi iki lek. Zaman cilik bagus lho iki. Wah, Pun. ndengkele senengane penekan kuwi. Wes awas dadi terus kelek wah. Malah sombong aku iki. Iki tanduran mi dudu ngene ya nek ya. Ya iki lumayan. Panenan wingi ya rada lumayan. Alhamdulillah.
Ayo ngene lho, sakwene digatekke karo pemerintah tegese iki ya entuk bantuan traktor. Ndek entuk ya. Heeh, entuk. Rabuk saiki ya gampang golekane. Ya alhamdulillah panenan ya rada meningkat. Ya matur nuwun karo pemerintah. Yen iso ngene terus ya petani sing kaya aku iki ya muga-muga sejahtera. Terus ya. Nah iya kudune. Nek traktor ora bingung kaya dhisik lah. Wah ora saiki wis penak saiki. Heeh. Nah, kuwi kaya no gapoktan barang kuwi. Ya rada lumayan panenan wingi jadi ya wis bar tandur iki mau ya matur, kaya matur. Ya wis ya Le, tak tinggal neruske gawean ya. Oh, nggih. Monggo. Mungkin kula tak suwanten dalem. Oh, iya. Ya, tak tunggu ya Le. Tos atas, Lek. Ya. Ngerti, Bu. Rapote Mas Jeka ning masyarakat lah wis apik. Dadi masyarakat iso ngrasakne. Wah, luar biasa ya saiki itu. Tapi mbok mau kan perane Mas Jeka. Lumur rapote Mas Jeka. Terus janjane peranmu di dalam masyarakat ki opo? Kaya kuwi, Bu. Lumur kan rapote Mas Jeka. Heeh. Kudune ID iki iso duwe peran dhewe Lah, masuk ke Wonogiri. iya bener. Iki tak duduhi peranku saiki apa? Ben Wonogiri maju. Ayo. Oke, Lek. Balik sik, Lek. Yo, balik sik. Ya. Aku tak suwanten. Dalem. Ya. Yin. Iki bro, aku ki gawe kok ngene iki. Taman Edukasi Arjuna. Aku kerjasama karo pemerintahan desa Hulu Sulur. Ning kene iki aku pengen ki bocah cilik-cilik iki iso dolanan karo sinau. Miris lho bro. Saiki ki cah-cah cilik wis dolanan HP wae. Ning kene iki cah-cah iso gojek bareng, keceh bareng, jilungan, gobak sodor lan liya-liyane. Sing penting ki cah-cah iso belajar bersosialisasi, belajar tolong-menolong, lan belajar kepedulian. Lewat hal kecil ngene iki, Bro, awake dhewe iso nggerakake wong nom-nom Karang Taruna misale, lan iso memberdayakan masyarakat sekitar, kuwi sing paling penting. Hal kaya ngene iki ya dilakokke karo wong nom-nom ning Kabupaten Wonogiri, Bro. Dadi ora ragu tok. Enek AWSM sing peduli dengan minat baca cah-cah Wonogiri, enek kampung wayang sing peduli dengan kebudayaan Jawi, enek Mbah Sadiman sing viral kan lho bro, sing dengan reboisasi. Ngono iki wujud warga melu sesarengan bangun Wonogiri bro, sangar to? Wonogiri saiki yo sangar ya, Bro ya. Sangar, Bro. Jadi ora guru program-program pemerintahan tok sing sangar. Kepeduliane masyarakat karo Wonogiri iki ya saiki ya wis sangar. Iya bener. Dadi kudu dicontoh karo wong-wong liyane. Kudu dicontoh karo wong nom-nom. Heeh, terus. Berakur maido ya Ya. toh, yang penting KI aksi. Heeh, ada Oke. bukti. Yes. Ayo mudhun sik. Ya. Piye, Bro? Kowe arep melu sesarengan bangun Wonogiri apa arep bali merantau lho duwe? Saya tak gagas, Mas. Aku tak boleh merantau sih, Bro. Aku ndak duit sik nang kono nang pikiran, kan aku iso mokon konopi. Ya muga wae ku nek ngene entuk judo karo entuk detokah. Kaliyane ndang rapi. Lah entuk foto mbakku saking akeh nang Mas. Ajeng tuwet malah, Mas. Moga deh Vita, moga. Ayo, ayo. Moga, moga. Oke, cepet.
pancen kowe ayu aku ora bagus ora tau wates ambune prengus tinimbang rahimu atimu luweh ayu marai aku kesengsem jopo jero tresnaku marang kowe rata gawe ojo mbok bandingke karo mantanmu sing goblok kae senengane lunga ninggal kowe sak penak udele dewe pancen kowe ayu aku ora bagus ora tau atus ambune prengus tinimbang rahimu atimu luweh ayu marai aku kesengsem jopo jero tinimbang rahimu atimu luweh ayu marai aku kesengsem jopo jero. Tak putus ya pikir-pikir aku tak neng Wonogiri wae ngewangi kowe sesarengan bangun Wonogiri asik gen Wonogiri kuwi luwih maju Ini yo ngono yen ra iki sapa oke raimu kuwi ayu nek saka kadoan nek cedak saya ayu pengen goyang-yangan karo sliramu nanging aku yomo karak sing tipi tak bakal remo pancen kowe ayu aku ora bagus ora tau wates ambune prengus tinimbang rahimu atimu luweh ayu marai aku kesengsem jopo jero